babatane badya balamu klebu kowe kuwi Durna ora minggat saka kene klakon nyoh tak dublak tukak kowe. Do mesanggrah Petruk Bagong njur pating jedul mau kok do ora melu sowan kok ora melu dadi siji ning kene iki do ngopo lah nggih to Pak nek kula Bagong Gareng niki wau nggih melu sowan dadi siji ten mriki ndak mangke ngregon-ngregoni le do rembugan wong nggih kabeh niku sing rawuh piyai luhur nggih to kula nggih mboten penak mboten sae nek Petruk ngono kuwi melu nguping niku kan mboten sekeca. Mula kula trima ten jaba ya ra Gong. Ah iya. Ning jaba wae penak. Karo ngintip-ngintip leda ngoncaki lotis ro. Madang tiwul. Aku ya pengen ning kaya piyai-piyai luhur aku lak njaluk piye ya, Truk. Ya engko disanggoni. Lah iki Gareng ning ndi? Gong. Gareng mau malah ning ndi? Mbuh mau. Gareng iki saiki rada laris kayane. Akeh banget Gareng dadi tanggapan kono, tanggapan kene aku ora weruh mau ya ana. Ning ketoke ana telepon mau njuk tanggapan. Ya saiki keswan barang pengen dadi Gareng. Sapa-sapa pengen dadi Gareng. Wah. Mbuh ngapa? Kok ya Bagong karo Petruk ngono ra hits ya, Truk. Ayo mbuh. Wis dhewe-dhewe kuwi. Oh ya wis nganu ya Pak, niki kula jane ten Jawi niku ajeng kadosipun kula pirsa wonten Durna kalian Patih Sengkuni. Kadose ajeng rawuh mriki Pak. Rak tenan to. Ana dayuh jebol Durna karo Patih Sengkuni nggih. Tenang ya Pak. Durna karo Sengkuni iki ning dipapan mesti mung arep gawe kisruh. Mengko nek macem-macem tak atasane Pak. Truk awak dhewe ning mburine Bapak jagani. Engko tak incenge Durna nek ana apa-apa Bagong sing maju. Selamat praptaku ana kene. Iya Kakang. Praptaku ya ora ana alangan sewiji apa. Nggih syukur yen mekaten. Dipun prayogakaken lenggahipun. Ah iya. Nadyan jane aku rapati penak. Ning ya kudu tak penak-penakke. Mergo aku ki pendhitaning ratu, pujangganing kraton. Aku kulino lingguh kursi sing ana babute. Empuk tur mendut-mendut. Bareng tekan kene, oh lah kok mong tok lingguhke ning tumpukan pelek kaya ngene iki. Jane kowe iki ndek usaha apa? Kok tak delok ning nggon ngarep tulisane usaha tambal ban Simo Dodronaya. Tambal jam 24 ban. Tambal ban 24 jam. Ayo mbuh aku ra roh. Nggon kaya ngene kok. Aduh. Gila aku jane. Semar. Kowe iki dadi punakawane Pandhawa ning
Seprono seprene kok ya kowe iki mung ngajak wae. Kowe ra ono undakane. Delok niki omah kaya ngene iki saya cendak wingi 3 meter kok saiki dadi mung 2 meter. Nak ya cengelku ra penak to nek kaya ngene iki. Omah kok ya isih gedhek wae. Payonmu ya mung saka blarak. Gak iki to. Alah. Nek ngisor joben ngono ya lumayan. Lah iki jan lemah gek. Teleke pitik do ting telepok ning kene. Yah, dilani tenan. Di ngapura ya Mar. Sendalku kepeksa kudu tak nggo ora aku nganggo kaos kaki. Aku mau ndak masuk angin ning kene. Terus iki teko-teko kok wis nyebai ya. Aku gumun ngendi papan nek sing ketekan menungso loro kuwi kok mesti ngerusakke swasana. Aku wis kemropok iki wis emosi tenane Truk. Sabar. Tenang, durung ngomong apa-apa. Iki baru permulaan. Dirungokke dhisik sabar. Sabar piye? Kok nek isih nyelekit suarane tak gajul tenan. Ki aku wis nggawa watu iki. Nggih apa? Aku mergane rada gebelet e. Dadi yo kon gembol watu engko ndak merucut nang kene. Panemban. Pancen kahanan kula nggih ngaten iki. Ning kula nggih mboten nate ngresula. Sing penting menika Bagas waras. Lek arep Bagas waras ki kepiye? Lek arep Bagas waras ki kepiye? Lek arep sehat ki kepiye nek kaya ngene iki? Omahmu wae ra pokro kaya ngene iki reget, pelataranmu ya jembrung. Oh. Ngono wae kowe iki kok ya betah dadi punakawane Pandhawa. Lah nek sekirane Pandhawa ki ora kuat mbayar kowe ngomong karo aku to Mar. Nggih pun. Sak kersane sampeyan. Lah niki jane wonten wigati napa to? Ya wis. Ngene ya, Mar. Aku ki ya selak ora betah nek kesuwen ana kene. Dadi langsung intine wae. Bakune praptaku ana Karang Kadempel kene, mung mundi dawuhe anak Prabu Duryudana, rehnen saiki negara Ngastina lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Nek larang sandang larang pangan kuwi ora tau. Mergo negara Ngastina ki negara sing sugih mblegedu. Nyatane wae delokan nggih. Lho. Ki nek tak buka, delokan emasku tekan kelek iki. Iki bukti nyata. Nganti rada jengget sithik. Iki nyata. Ngastina ki negara sing sugih mblegedu. Ning mbah jalarane ngopo? Kok dadi negara Ngastina saiki kawulane akeh lelara. Akeh sing jenenge Rajapati. Bebasan esok tempe dele jero pati loro piye? Wah jan ngisen-ngisenke. Esok loro sore tumeka ing pati. Esok loro sore tempe tumeka pati. Esok loro sore tumeka ing pati as kuwi pokoke. Mongko pirang-pirang budidaya wis ditindakke. Klebu nimbali para pinter, para wiku-winasis supaya ngusadani rangkaning praja. Parandene ora mendo malah saya ngrebdolah. Banjur anak Prabu Duryudana nampa wangsiting dewa negara Ngastina bakal uwal saka Panandang, waton ora ketang mung sedhela kudu mboyong Semar ning negara Ngastina. Nah, wis paham to? Tekaku ana kene kedhawuhan supaya mboyong Semar. Nek jane aku ora percaya. Aku ora percaya nek karo keluwihane Semar ki apa. Alah mung Semar mono. Aning gandeng aku ki mung saderma didhawuhi, anane ya mung mangkat ngono wae. Mergone nek mangkat ngene iki njok ana duwite. Ra ketang sepira-pira dadi aku sing mangkat. Wis ngono kuwi ya. Mula ayo saiki kowe gelem tak boyong ning Ngastina ya, Mar. Arep tak jaluk bewono apa wae bakal tak turuti. Ayo. Omahmu ra kaya ngene iki, engko digawe magrong-magrong. Kowe njaluk kendaraan apa tak golekke. Iya Kakang Semar. Aku pinangka dadi seksi tama yen Kakang Durna iki kedhawuhan supaya mboyong Kakang Semar mula yen pancen Kakang Semar kersa diboyong wis ta. Arep ngarani bebaya apa aja sumelang, mesti bakal dituruti klebu anak-anakmu. Mengko ya bakal dimulyake.
Semareka den prayitna jeng diboyong ten Ngastina. Ning ampun sakniki, margi niki kula tasih wonten ayan. Benjang yen pun rampung ayan kula purun dipun boyong. Ala terus lampunge iki kapan? Ayanmu ki kok sajake penting. Lah nggih udakara setengah taun, munggahe setahun malih. Piye? Setengah tahun gedene setahun. Oh, gampangnya kowe mau ngarep nampik. Semar, kowe iki mau ngarep diboyong dimulyake wae kok ora gelem. Mbok kowe iki ngrumangsani. Kowe iki mung punakawane Pandhawa wae, ning tekan seprene kowe tetep melarat. Kowe mung ajeg dadi batur gedibal 17. Lah mau arep dimulyake wae kok ora gelem. Kowe gleleng kowe. Kowe sok asor ning kowe jane angkuh Semar. Lan meneh Semar. Mau ning ngarep aku kondo, nek jane aku ya ora percaya karo Semar. Aku jane suthi. Teko ing panggonanmu kene ning gandeng aku kedhawuhan anak Prabu Duryudana, kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar, kowe tak bujuk srana alus ora gelem, aku kepeksa kudu nganggo cara sing kasar, ha? Kersane sampean iku pripun? Kalau asawangen, adeloken. Aku rene iki nganti wadya bala sagelar sapapan kanthi sikep gegamaning ayuda. Mula nek kowe wangkal-wangkot ora gelem tak boyong, oh! Karang kadempel bakal tak dadekake karang abang, bakal tak obong. Wah, bangsat iki. Nuwun sewu. Kok nek kowe duwe wadah kacang diatur. Matane sapa? Matamu. Delokke kene. Iki pancen rada munggah ngene iki manike. Delokke kene. Ayo iki wis tak delokke. Matono monggo kowe. Bagong. Gong, kowe sabar ya, Gong. Aja emosi. Sabar Gong. Sabar apa? Kulon pragawe ana watese. Sabarku ya duwe wates. Aku emosi tenan nek kaya ngene iki terus. Weleh iki Bagong. Bagong kowe aja melu-melu perkara iki ya Bagong. Melu wae. Aku rombongan je padake. Mbok ora dijawab Bagong tetep mangkat. Ora dibayar mangkat engko bayar keri. Aku ndelokke sampean suwi-suwi gawe kemropok. Emosi aku. Gawe kemropok piye? Sampean dapukane napa ning Ngastina, ha? Wis kondang yen aku disungga-sungga dadi pujangganing kraon, dadi pendhetaning ratu. Ngopo Bagong? Lah gene dadi pendhita. Jare pendhita ki ngepen barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi ngilmu batine, ditata solah bawane. Ning kok cangkemmu elek kaya ngono, Dur? Oh, lah kok malah nyangkem-nyangkempe karo pendhita iki kok aku wirang ning kene ya, Seng? Kok aku dadi melu dionekke, Seng? Wes Ben, nyatane pancen elek tenan kok. Omonganmu radiator. Radiator piye to, Truk? Radiator. Pancen cangkeme kok radiator Ben. Perkara kowe ngelek-elekke bapak, ngonekke bapak wong melarat, aku ora apa-apa. Nyatane ya pancen melarat tenan takoni. Ning banjur kowe mung ngemingke bapak, kowe muni bapak mung batur gedibal 17. Loro atine Bagong. Kowe padha karo mung ngemingke bapak. Kowe wis nginyak-inyak bapak. Bagong sing ora trima. Perkara bapak melarat ya wis ben. Wong mangan ya ora njaluk kowe, ya ta? Bapakku urip ngene iki wis ikhlas, wis nrimo apa anane. Bapakku ya tetep bersyukur mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak. Saiki usaha tambal ban saanane ya ben saisane ban halal. Mbane rupamu kok ban dosa. Kowe gleleng. Kowe umuk mergo sugih. Bandamu pirang-pirang ya
ning kuwi rak hasile lehmu nilep duwite rakyat to. Ngaku ora kowe. Sangkuni barang kuwi ya to tukang korupsi to kowe. Oh alah ngono ngonekke bapak mung batur getibal 17. Mongko Semar nek karo Durna asline derajate malah dhuwur bapak. Bapak ki sapa? Lah kok malah takon aku? Lah kowe anake malah takon aku. Bapakmu genah mung Semar. Wong loro saudon telu sauruban, wong melarat, wong sudra, wong kere. Mucukilan balilungan. Lah kuwi rak tata gelar. Ning batine bapak iki asline dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono rapokro blas. Welah. Mulane kowe iki nek sekolah budaya apa sekolah basa Jawa ngono ki mangkat. Tuku buku pepak basa Jawa ben ngerti silsilah wayang. Bapak ki mbiyen jaman senom jenenge Yang Ismaya. Ngono kuwi lho, Rama Watana mong kabeh kudu disilikidi. Ora sok alah kok silit kidi selidiki silikidi ora mung tani apa gong waton muni paham ora jenenge ki Ismaya lah Yang Ismaya tunggale telu siji Yang Tejamaya ya Taga kae loro Yang Ismaya ya bar kuwi nomor telu Yang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapakku ki dewa, kakangne Bathara Guru. Dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kae tibane om ngono. Dhuwur aku to derajate karo kowe Dur. Durna iki sapa? Durna ki jaman enom jenenge mung Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus. Ning mergo saka polahmu kowe dadi elek kaya ngono kuwi. Mergo dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sangkuni kuwi cangkeme terus disuwek-suwek. Mula ya tekan saiki Durna karo Sangkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono nyepelekke karo bapak, ngonekke bapak melarat mung getibal 17. Nek kowe ngelek-elek bapak, Bagong sing ora trima. Luwih-luwih kowe sumbar nek Karang Kadempel arep tok obong. Wo, Bagong sing arep belani ayo. Muni ya kowe saiki Dur, ngonekke bapak meneh tak laban cangkemmu. I'll kick your mouth. Wah, gayane nggo bahasa Inggris barang. Ya ben iki akeh sing nonton turis. Oh, nek ngono kuwi, kowe arep wani karo Pendhita Durna mongko aku rene ngret wadyabala sagelar sapapan galo deloken. Kurawa wis siaga kanthi sikep gegaman, apa kowe wani? Piye? Sing tok andel-andelke kuwi mesti Kurawa terus. Kurawa ki mung rombongan apa, ha? Kurawa iki mung rombongan ngentek-entekke pangan, ngentek-entekke anggaran. Njur ngapa? Bagong ki anak Semar kok wedi. Arep kowe ngeret wadyabala, arep kowe nggawa Kurawa saoke-okehe, Bagong ra bakal gigrik. Kene tak babatane wadyabalamu. Klebu kowe kuwi Durna, ora minggat saka kene kelakon. Nyoh tak dublak tukak kowe. Pikirlah. Pancen kowe anak ragil sing iso gawe bombong Bagong. Wah, seneng aku. Kowe pancen anak sing tanggap karo wong tuwa. Ngerti nek bapakne arep diajak patine njur mbelani. Gawe marem, gawe marem. Lah nek ngono, Bagong iki engko sing sageh arep ngundurke Kurawa ya. Bagong sing arep wani mungsuh karo Kurawa. Lak ya ngono to, Le? Ya jelas. Jelas ya atau jelas tidak? Bagong. Loh, lalemu mencak-mencak karo nesu-nesu mau ngopo ya, Gong? Ya aku mung nantang ketok. Karo nendang ngono kuwi ben ketok wangun.
Nantangke piye? Nantangke sapa? Halah kowe iki ngopo? Anak Semar ki ra mung Bagong, kowe ya anake Semar. Kowe ning kene ya nyambut gawe, ora mung turu. Tenang. Aku mau ya weruh Ndara Setyaki. Nah mumpung tekan kene do nyambut gawe. Ndara Setyaki karo mengko kon perang. Awake dhewe nonton wae ya terus. Wah. Jebul mung nantangke. Ngono kok len nesu-nesu mencak-mencak kaya ya. Ning ya wis ra apa-apa. Mumpung Ndara Setyaki ya melu rawuh ning kene. Petruk Bagong. Mangsa borong lehmu do ngundurke Pandhita Durna. Patih Sengkuni lan Kurawa. Sing baku para kawula Karang Kadempel aja nganti kasempyoke ngaradan. Nggih, sendika, Pak. Saya, Pak. Wis ayo gek lotisan. Aku pengen nonton limbukan. Tatin mangkat iki. Wah, aku arep ndelok engko. Terus saiki kersane piye? Upama cara ratu ngono aku jane arep kondur ngedaton. Aku arep nemoni ndara-ndaraku sing do lungguh ana ning mburi. Nggih, Bapak ngersake diringi napa? Aku iring ana nganggo ladrang Santi Mulya ya, Lek. Nggih, monggo kanca-kanca perawit Karang Kadempel warga laras kang minulya. Bapak Semar nyuwun dipun iringi ladrang Santi Mulya. Tuhan mulya ning negara Indonesia pasti jaya. Alen saking kalanging setya tamba manunggal Krisanto paripurna pasewakan sang loka nyagarakon ingayasa kumpiyakan sang yang ambil upacara. Ndara Setyaki. Pangapunten, rehnen kula wae dereng kobar mbagekke. Wilujeng to, Den. Bekti kula katur nggih, Den Setyaki. Ya, Petruk. Tak tampa lan pamujimu slamet tekaku ning kene. Bekti kula nggih, Gus. Ya Bagong tak tampa. Petruk, rehnen aku mau ora melu nyaket. Mong nunggu ana njaba piye sing dadi dawuhe bapakmu. Mongko iki mau aku weruh Pandhita Durna sajake teka rene. Ana apa? Nek pancen gawe geger tak jangkahe dhewe. Sabar, Ndara. Jangkah ya jangkah ning sabar rumiyin. Niki malah kebeneran banget dene Ndara Setyaki malah wonten mriki. Margi niki wae ceritane kakekne Semar Bardo Wawan Rembag kalian Sinuwun Punta. Sinuwun Kresna kalian Ndara Werkudara. Pancen banjur ketekan Pandhita Durna. Sing surasane jare negara Ngastina lagi nandang pagebluk. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Ning Bapak sajake wis krasa nek jane arep diboyong ning Ngastina iki mesti mung arep didadekke tumbalan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli kalih Bagong. Wah, gayeng. Wah, iya iki mau gayeng wis maju kene iki aku ya terus ya maju. Terus wani ngoreke bapak. Getibal 17. Cangkemmu. Wah, tak. Au.
Aduh, kok lara ya terus. Lah ya beda. Mau padake Durna. Ndara Setyaki ki atos, cilik ning atos. Dadi ya sikilmu lara. Cilik ning atos ya terus. Aduh, mulane kok beda nek mau Durna gampang gedhe ning des ngono langsung kontal ngono. Saiki kok ya abot. Ya beda. Sabar. Jane kula niki wau mencak-mencak kalian Pendeta Durna. Mergo asline ya mong golekke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Durna Sangkuni niku sakniki ten pundi mawon mesti nggawa Kurawa tur mesti gawe geger. Mula to kula nyuwun tulung panjenengan nyambut gawe nggih Den. Ya nek ngono aku jane ya isih mangkel Bagong kowe kok wani karo raiku mok tak ngono kowe mau ya. Ngapunten lah ya saking semangate niki wau kula saged marake Durna rada girap-girap keweden kok. Ya tak ngapura. Yen ngono lungguh sing prayoga tak ajare Kurawa. Dadi sinden ana sing dadi guru, ana sing mulang, ana sing kudu apa-apa lah gawean serabutan. Dadi nek iso sak cukupe. Nek ngerti lakon Domburi ya nggon tengah rada disigek ben gara-gara ya cukup engko mburi ora kesuken lah. Ya ngono ta kanca-kanca? Angger kon bali gasik suwenenge Ram. Nggih ingkang tasih wungon wonten mriki. Wah tasih kathah matur sembah nuwun bapak-bapak ibu-ibu tasih lenggah tasih setia ningali ringgit wacucal dalu menika. Lan para perangkat desa ingkang tasih lenggah kula aturaken gunging panuwun ingkang kathah. Reng kowe kok ora metu to Reng? Aku ya pengen metu. Rada angel nek isuk-isukan ngene iki kudu dipancing Truk. Lah dipancing apa? Anu wae, nek aku dipancing swara sing alus-alus mendut-mendut ngono kayane ya iso metu aku. Maksude piye? Sangel. Metune nggon kelir kuwi lho. Lah karepmu sapa le kon nembang? Aku pengen sapa ya? Sing alus-alus karena saiki iki jaman saiki angger limbuan gara-gara dombrang aku ya kasepuan ngono iki rasane ora marem. Njaluk sapa? Aku pengen jineman mari kangen. Kira-kira sapa ya sing minangkani? Bu Wahyu nyuwun gungan lagu jineman mari kangen. Bu Wahyu kene rada serak. Ora apa-apa malah sing serak ngono kuwi aku ki selerane iki. Siap Bu Wahyu? Nggih. Wahyu masuk Bu Wahyu. Bu Maryono padake kuwi ya iso kaya ngono ki mergo bojone sing apa? Ora. Ayo Bu. Jineman mari kangen iki arang metu padake. Nek Bu Wahyu ya ora. Ya ora mesti kudu Bu Wahyu kabeh ya do iso. Ora, coba aku arep ngetes sinden ayo. Saka Agnes. Ngisor karo ana gemae ngono kuwi coba ya. Ayo saka Agnes ya coba. Ngisor karo jolali ngono kuwi ya. Ngisor karo ana ge urung tau. Ya ben ngono kuwi. Nek ra ngono ki ndak rajar ngono disisanke. Ngisor karo ana. Kok do kompak to Mas aku ya yoga iki. Wah, jan ya. Bagong kowe rung metu. Wah, aku rada ora penak iki. Sing model tua-tua aku no aja. Lah piye to, Gong? Njalukmu apa? Sapa wis milih? Aku njaluk Bunda Neti Sulandari. Aku nek Bunda Neti Sulandari ora maju aku, ora gelem maju. Lah lagune apa? Telok pas Lendro. Pelok lah. Gala-gala. Sambala.
kae lho apa jenenge sing dola kowe. Ya nek wis Bu Neti ciwil